wani karo aku. Sing tak wedeni apam. Tak geri-geri kenyo saproboto. Abang kawula akar ot. Kabaran kang urang toto. Tanggap ing cipta sasmita yen Abimanyu mulat banteng kang anggo ndarum sukuning banteng tanapak Bantala ngangklungaken dongga nguntup pakenasta babar jatining wujud yang atara sakra. Dewa Sukata marang soreng prang angudani arum-arum Petruk Bagong. Linggo. Nggih, Lek. Kok yo iso-isone ngono lho. Dos pundi? Rumangsamu
Si Maeso mau tau apa sih ngono apa piye? Oh, lha niku kok sinten? Kok iso ngerti iki? Kok iso ngerti to? Lho. Mesti wae. Wong kasunyatane sing dadi Maeso Kurdo mau ulun. Ulun Bathara Indra ta. Kaya-kaya anane dadakan malih. Lah panjenengan kok nggih bingungke kok nggian. Lah kok dadak nganggo malih. Eh, kowe malah ngantemi to. Tuasan tak antemi. Ya njaluk ngapura. Nyuwun maaf punten, Dit. Lah kok iso nyawane punakawan kok neng rompi ku ono. Eh ya manut ya. Lah ya mung kowe kepengin nodi yo. Heeh. Yo menyeneng-nyeneng ke awake dhewe. Nyuwun maaf. Biasane awake dhewe kan nyeneng-nyenengke para ndoro-ndoro. Heeh. Lah nek aku lagi weruh iki wong buta kok raine kebo. Gandane barang kok wangi, beda karo bapak. Eh, Bathara Indra. Iji. Rajo, anggonmu ngejawan tahun mati apa? Awit pangestunipun. Ya, ya. Bathara Ismaya, pancen winantuing karaharjan. Syukur sekedhe jumlah. Iji. Mangkirembiyen kula dangunipun. Ah, iya kono-kono dangunan darah. Ngir wayahku, Abimanyu, ojo kaget. Lamunto, sing mimbo banteng utawa Maeso Kurdo mau ulun sejatine ya Bathara Indra tak andeni. Inggih. Eyang pukulan Bathara Indra. Iya. Pun Abimanyu ngaturaken gunging samudra paksami awit babar pisan sagrukuting kolang-kaling klumput ten mangertosi. Bila ingkang sesinglon Maeso meniko paduka eyang pukulun Bathara Indra. Iya, iya, iya. Gareng, Petro, Bagong. Tak sawang ki bendaramu kok kesel saya. Oh, iya, enggak, wongke. Kan nunggu si lo rapopo. Oh, iya, iya, mongga kesel. Mongga gara, kasuran lenggah. Iya, iya. Sak sekecane, Den. Sampun pun lilani kali. Pukulun. Enjoy mawon, ye. Enjoy. Kalau le Endro. Enjoy. Kok sik sing ngomong aku apa kowe? Jenengan. Lho nek kira-kira ki kowe sing ngomong, ngomong terus nganti barengku. Gong, ya wong jenenge pengen ngomong ya ora entuk lho ya. Wong ngomong kok ora entuk. Lah kan terah. Nah, terah dewa ki mesti ngono kuwi. Lah iya, kok ora gelem kalah. Lho, lah wong ya wis bar padu ngono kok. Mau kalah karo kowe. Ning aku ya wis alhamdulillah wis njoto sih. Ya jaluk ngapura. Kau jaluk ngapura mau kok. Lah ya aja dibaleni. Kok sih aku tak mulih wae. Pukulan, pukulan. Pukulan lah kok ceriwis wae kok kok gitu. Lah kok apa jenengan malah mutung. Nggih, nyuwun pangapunten pikulan. Eh, pikulan. Oh, nggih pikulan. Dara Indra. Mangga, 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 mangga. Ya pancen nek sing mulang iki bapake ya kaya ngono kuwi kok. Eh, aku kok dijawel ngono. Le, ulangane. Yen anak kuwi yen orang nggon iki kasopanan nek wong tuwane mestine sing ngandhani. Lah nggih. Wong anak iki sing ditulat ya wong tuwane kok. Lah iya. Yen anake kuwi ora sopan wong tuwane nggih mboten sopan mestine kala mben. Iya. Kudulmu amoh kuwi. Iki dibareng ora arepan. Bapak iso nesu. Kedowo-dowo. Iya, Mok. Ngene. Nggih, wayah ulun. Kula wonten. Jeneng kita nganti ana ing ngales kene mestine ana wigati kang bakal ginayuh. Nuwun nggih yang pukulun Bathara Indra. Iya. Saderengipun kula matur ingkang dados wigatos kula. Menapa ta paduka merepekipun jasad Abimanyu badhe ndawaken pidana. Duh pukulun menawi to kula anggadhahi kaluputan kula nyuwun diagunging samudra paksami pukulun. Kulup Abimanyu. Babar pisan. Ulun ora bakal paring pidana marang jeneng kita amarga pancen dadi baun ulun kuwi nganglanging bawana. Paring kekucah marang sok sapa wae kang tumindak kang bener. Mula nganti ulun kuwi mimbawarna Maeso bot-bote
ingsun bakal nitik sapa satriya ing mengkone bakal nampa kanugrahan nggih. Mekaten ya nggih sejatosipun kula menika ngantos dumugi wonten ing alas meniku kula badhe gayuh sawijining wahyu ingkang sinebut menika wahyu cakraning rat ananging kula menika taksih anggadhahi raos kula menika ngrumaosi pilih punabi manyu maksih tiang ingkang cubluk pramilo eyang pukulun badhe katus pundi kula ing samangke kula nyuwun sih kali damar patuko eyang pukulun Bathara Indra hananiro hanang ni ulun lenggah ira ya lenggah ulun niat ira ya niat ulun gage jeneng sira wengakno rasa sejatining atimu ing mengkone rungokno apa kang dadi sabda ulun niat langeneng kalang yen aglara pantamcar tinonir kakoneng suram sorote tanpa adang oh. Api manyu wong jahan toro biar sakno tembung iki lamun gayo kanu keran kutu manter ing pambuji jeneng sira kang sunesti kutu andap lan manuhun tata tanggon sarta soro kabeh panggoda sejati pikir kancang eyang kabu Abimanyu wayah ulun kula wonten dawuh eyang lamun to jeneng kita nyandak marang lakuning rasa rasa sedarum kang darbeni aragamu ya kuwi urip sejatining urip mono urip sedarum ana pribadimu dhewe yen to manter panjang kamu ing mengkone
kanugrahan ora sato goleki bakal nyariro ning raganiro. Yen to mangkono ulun bakal makayangan Bathara Ismaya tak titipke wayah ulun. Ayo, Dara Indra banget panarimaku. Paring ular-ular. Ken hati-hati Bathara Indra. Mbak lo dera kemeong-meong. Yang terwocang gini pun Bathara Indra paring ular-ular tap kawah dan monggo karo terus kerso sampean kados pundi sak menika den mimpi antepe rasa kumulo ayo enggal-enggal derekno aku monggo arek ketulan melu seneng mbok menawa bakal kasembatan. Satrio ing sarojo binangun Raden Lesmana Mandra Kumara. Nadyan kondang kaunang-unang satrio ingkang tanjangkep parandene eling-eling masih tedhak ing atapa widiling Kusuma rembes ing matu trengan dono wari. Pramila mempeng dene ora memasuh putih memasah jiwa. Ing madyaning wana kendhaya ana sedhakep saluku juga nganglungaken dangga nguncupaken asta mangun telenging pangesti nyadhang tumurun ingkang wahyu cakraning rat kaprabawan kemayan Lesmana Mandra Kumara ungkrap malerap baju barat ilu-ilu banaspati medal saking selaning bumi kendhaya ana. Nya. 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 Nya
ngopo? Apa? Hah? Pocong-pocong kuwi senam. Kuwi jenenge pocong. Hah? Lah kok lu ngoyo piye? Kuwi godhone wong tapa iki ngono kuwi. Karo kok ngene lho wedi lho. Kowe kuwi putra Nalendra. Ha ta. Eh, mlayu dhewe kae, mlayu dhewe kae. Iya, iya. Apa? Kuwi bangsa Demit. Sok kowe tak ajari. Aku mbok. Ngatos-ngatos lho, Yan. Karo kok ngene wedi lho. Lah pripun to? Iki mung mbok ngene ketok, Dres. Oh. Ya ta. Kok gampel, Yan? Ngapa? Cek. Oh, ndalok ngadeg. Yo, ngadeg. Nyinyo ajut. Hah? Ajut. Piye? Abot. Nyinyo nang itu. Piye? Oh, nyinyo no. Piye? Oh, ngene. Ah. Ngene iki lho. Nggih kapure lunga to, Yan. Oh, iki men lunga. Nggih. Gampang jane. Pripun? Ngene nah. Oh, iki yo. Lah, oh iya ta. Nggih. Oh. Ayo lunga. Lunga. Kok gampil, Yan? Kuwi jane ora pocong. Lah napa? Kok ngene. Ngaten nggih. Eh, bacot nawet lehmu topo. Paling jenjenengan nampun tebe-tebe to, Yan. Sawati neng kono. Saestu, Niko. Santai neng kono, ya. Nge, lo ajleh lo. Ora. Terus, Rat, pamane ana opo-opo. Ya, depi. Ngaten. Nge, Yan. Bacot nawet. Nampun tebe-tebe le. Ora. Iya. Apa mana? Gempon. Gawa kasur piye? Ngono, nang kono. Lah, sing ngateng nang kono. Ngaten. Heeh. Ampun tebe-tebe. Ora, kowe wis sak patak watunan lho. Anteng, iki anteng. Dar, ini roh tapak semedi. Semuanya mondro, Kosek to.
yen rak leru saka panyawangku kowe rak siti sendari to. Yo kaporo nyoto aku siti sendari raten. Dudu pocongan mau to siti sendari. Udu aku iki siti sendari. Banjur kowe ana ing sak tengah ngalas kene dhewe apa ora wedi to siti sendari. Yo jan-jane mono aku wedi. Ananging aku kedlarung-dlarung nganti tekan alas kene mono. Yo amung kepengen pinangkyo kalawan jeneng sira raden. Tenane kuwi. Isyo koyo mangkono. Banjur bojomu neng ngendi? Kakang api manyu mono. Wes nilar aku. Aku kaijenan ana ing kasatriyan Plongkowati. Mula aku lunga saka kasatriyan. Yo amung kepengen pinangkyo kalawan jeneng sira raden. Apa ya iki ya sing jenenge Wahyu Cakraningrat? Lah kok bejo temen to aku. Mesti bojomu gelek bojo meneh ya. Sajake kaya mangkono mula aku lunga bae aluwung aku lunga bae katimbang lara atiku. Ya wis, yen ngono yen kowe gelem lho ya tak boyong ning Ngastina dadi garwaku piye? Yo aku gelem. Tenane. Yo aku wis tresno kalawan jeneng sira. Tak mulyake ning Ngastina ya. Yo tak derek. Ora arep golek Wahyu Cakrang ning rat. Yo kakak. Kanjeng Rama, aku duwe calon karo Prameswari. Kanjeng Rama. Iki lho, Siti Sendari tak bayang ana ing Ngastina. Kok abot? Mau entreng iki kok abot ya? Sit. Sendari kok kowe dadi abot to? Taman. Waduh. Piye iki mau? Lan kula wau topo? Topo apa nglindur kuwi ya diopo? Saestu nggih kula topo nggih, Man. Wong penak-penak ditunggoni kono kok. Ngeten le. Sak tengahing kula wau topo mak betundu wonten Siti Sendari. Iki malah geret aku piye? Lah kalau mau Siti Sendari badhe kula bayang wonten Ngastina kok. Duh, duh. Iki ruwet iki. Lah ruwet pripun to? Iki ngene weh. Iki bali weh. Ora bakal kuwi. Bali, bali. Ayo, tangane. Ayo bali wis. Langgeng kon. Wah. Wow. Edan.